Monggo setunggal sinden mawon kalian kula. Kalian cek sound iki. Disepoti Mas yo. Dipun temangaken naminipun sinten, Mbak? Kula Mbak Rita. Mbak Rita. Oh, Mbak Rita, alhamdulillah. Dugi dateng mriki alamatipun pundi? Sendang. Wah, Sendang kilen mriko nggih. Nggih, Masya saking Allah. kilen. Nika bidalke mriko jam pinten? Kula wau jam 6. Jam Loh, 6 jam nggih. setunggal kok ngawur. Hah? Wong glundung. Pokoknya Rene ndak glundung, Mbak ya. Pada malam hari ini, Mbak, kula Nggih. sami rawuh datang mriki alhamdulillah menyemarakkan kegiatan bersih Sambukur. Pandungannya sampean nggih Desa Sambukur ki napa? Nggih, mugi kagem masyarakat sedaya mawon Desa Sambukur nggih. Sambukur. Ayam tentrem, Amin. sejahtera. Amin. Rezeki kagem sedaya mawon melimpah. Alhamdulillah masyarakat sedoten nggih rezekine kathah. Nggih, Nggih. banyu mili Mas. Mugi-mugi nggih sehat sedanten. Nggih, sehat Nggih. sedanten niku paling utama. Mbak niki kalian cek sound lho nggih. Wah, Niki nggih. kula belajar nyanyi kalian Nggih, panjenengan. mboten napa-napa. Nggih, setunggal lagu mawon. Nggih, Anu, belajar. Ditinggal Belajar napa belajar? belajar kula nggih. Oh, Ditingali nggih. mbah kula gayu. Ngapunten Mbok niki tasih anu cek sound mawon. Nggih, monggo. Nggih, jenenge Mas. Mbok aku nyelok dikawinke Terus apa? sing penting niki Mbok sing penting. Pripun? Napa? Sing penting padha sayange. Belajar mawon niki. Nggih, boten. Thank
penting kawinan aku iki mbok wis ngemet doa aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan nombok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan opo takokno aduh simbok penting kawinan mbok aku iki wis mendem doa aduh simbok ra bisa turu awan dadi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan nombok aku tak nyambut gawe